Putri piyantunipun ingkang pundi, Dik? Menika. Oh, nggih. Hijabe warna apa itu? Wardah apa itu? Diwadahi apa ya? Wardah, sinden kok butuh. Lah warna kok wardah? Ijo wardah. Warna iki rak ya abang ijo kuning ya, ana warna-warna. Kuwi rak warna lampu setopan. Oh, anggape ya biasane ya no ijo kira stopan sing ning tengah-tengah ae. Lah kuning sing isor dhewe. Abang kleru kok iki pas isor dhewe kleru iki Mas. Kok dianggap busre iki mau setopan tukang nyetopi kok. Ya. Harapan hatiku kekiwan-kiwan yen sing potran hatiku Matur nuwun Ibu. Piyayi kok loman ya, langlang ngono ya. Dasare piyayine sumeh. Nek ngendika ki yo angkeh. Kok seneng wae. Matur nuwun Ibu, mugi-mugi berkah barokah nggih Bu. Amin. Iki kira-kira Bapak isi ora ya? Wah, kudu. Harus. Wah, darane menik-menik, Mbak. Oh, ya menik-menik banget cantik-cantik. Monggo, Ndara. Oh. Dalem
Lah aku semawar ora iki. Ya aku semawar kira-kira kaya iki kok. Aku nang kene iki ditopo ora iki. Apa? Oh, Ye, wonten dawuh Ndara. Wonten dawuh Ndara Putri Biru. Dalam. Pangsuran apa iki, Mbak? Sampun. Apa kuatas daras daya pedamelan kula menika sampun beres. Mbok pilih panjenengan menika badhe ngersakaken ngedi busana ngedi salira. Sedaya menika sampun sumadi tata-tata Ndara. Piyayi kok alus kayak putih ngene iki. Kira-kira iki garwane iki ya. Iki ora Ora. malah ketularan kadasmu. Iki lho. Oh iya, kok Dilap. Tisune mau ndi? Ai, Pak. Wes kakak dulu. Mboten Ndara mboten niki bentuk keakraban. Ya matur nuwun, Mbok. Sami-sami meniki mboten muni napa dereng dipun dilepaken. Monggo tak ambil mik kula mawon. Sajake ki lek mendelepe kudu jero. Iki kayane jegejeron malah iki. Oh, malah kejeron. Muni. Ora sembrono lho. Ora aneh nggih ngapunten niki kula dadi sultan mik rawuh lah pun. Sami-sami Ndara. Dalem. Oh, kakak Mbok sorry iki bicara sampean. Oh, badhe ngersakaken munjuk. Nggih, menawi badhe ngersakaken munjuk kalian Dar, mungkin kula tak matur kalih panitia, Pak. Siap dereng, Pak. Lah kula kok mboten didhawuhi ta? Kula Oh, panjenengan kalih kula mboten usah mboten usah basa jenengan. kula njuk wedhos nek basane Bendoro. Napa meneh kula kangsane ajos. Lajengan dipun kersakaken menapa, Ndara? Kok dadak sungkawa niku perkawis menapa? Panjenengan menika menggalih menapa, Ndara? Kok dadak galau bareng? Apa ya ana mangsa galau? Lah iki anu sungkawa iki apa galau? Ora mureng iki. Oh, nggih tos pundi. Cek tak nyimpen. Akeh priya kang wis lamar aku, Mbok. Lajeng Nanging ora ono kang bisa tak tresnani. Mula Kanjeng Rama duka marang aku, Mbok. oh alah cetrane niku panjenengan niku sampun dilamar kathah para raja penglamar ingkang badhe ngersakaken panjenengan. Ning panjenengan mboten nenten sing cocok. Apa jeneng tukang kendang? Kali sing jender mawon bile. Oh, kenapa kali sing gender? Ketuan. Alah, Kali sing ngegong. Sing ngegong bagus imut-imut. sing goreng Nggih, Ndara. Wonten dawuh. Mbok niki ayune ngantek kula mboten diomonani lho. Oleh dilapor. Tenang iki domani wonten kok panjenengan iki ayu, cantik, apa meneh kae? Beautiful. Pokoke sing siji menik-menik, sing siji menuk-menuk jang ketok mencolong tuwa tejane. Sekarone menika sedaya menika ayu, Ndara. Kakang Mbok, priya kados menapa ingkang dipun remenaken Kakang Mbok? Menika lho wonten ingkang gagah. Ada pejabat juga. Wonten ingkang gajahipun inggil. Kok sedanten mboten dipun tampi kanggih mawon Kakang Mbok? Alah kok yo lenggani lho. Kabeh mau bener ya. Nanging proses pangkat to dadak nanging sosok wis urusan ati omongan Lisa dhewe kere. Nggih, kula boyo. Wis Monggo kula aturi pinarang menapa ngersakaken badhe Elisa dipun Mayang, telipun, Ndara.
Ora iki ditonton ngene kuwi kok. Oh, nggih. Oh, nggih, mengke kita goyang bersama nggih. Kajenge rada kruget ngoten lho. Karo bareng aja. Ora kok galau terus. Rodok kerembut-kerembut. Pak Boy kok iki Pak, mbek sampun bapak ingkang mboten ngajeng ngersaken menapa Pak? Apa mau joget ayub lagi kayak di sana? Misi ala kawan. Nang ngene bayen. Boleh, boleh, boleh. Nang bayen. Boleh. Pak Nang Lucu. jelangkah. Monggo Pak. Tir, apa ngersake tak sabar. Alah, kering. Lah kok Wale. Apa Tom? Tak ngersaken sing nyemot napa sing gronjal mbok pilih Pak Edi. Sing gronjal mawon. Oke, kita kasih sing gronjal rodok banter ini kok nggih. grozal lencen iki mau dalane grozal. Dalane jalurane. Belum banget akeh. Ayo Pak, kublak kuntak Pak. Sing gronjal pokoknya kublak kuntak. Tuh. Ayo, lali janjine, nek wis janji aja tak lali, Pak. Meneh Pak trimo jan. Kebiasaan buruk iki kanggo janji, walan sesuk ketemu ning kono ya, halus. Oh, gendere kon muni ini. Der muni der. Muni Pak Der. Halo. Jancane kene Mas Pondin dah Tepuk-tepuknya. Alhamdulillah. Pikir mengerim mengerim Ngejam. Mas Pondin. Oh, panjenengan ngantuk. Ngersakaken badhe sare. Oh, nggih monggo panjenengan sare. Kula janji wonten mriki, Ndara. Bahkan kula jaga teng mriki pokok men lah wis aman aman. Siap. Iki aku yo kosong ngantuk kabeh. Ojo masak ngomong-ngomong nang kamar. Boten, meneh ajeng
Sare-sare, kula teng Joko kamare dikunci pintune nggih. Pokoke luwih mengko nek ana apa-apa kakang mbok napa-napa kula napa-napa kudu kabeh ni gagani kabeh. Nggih mboten sakuatos. Nggih monggo. Sare. Siap. Mbok Mbak kok sare lho. Mbane iki ndekok mboten sare to. Nek mbak iki ndekok. Lorong sare niku penjen. Nah, ayo guyu. Kok mbak yo dijagani kan gak dirampung-rampunge. Nggih, nggih, monggo. Siap, nggih. Iki sing cilik saja ejen. Heeh, nempel banget. Permen. Oh, nggih, monggo panjenengan sare. Napa saya dikipasi, Den? Oh, matur nuwun. Ayo dekok ning ngene, ngenteni. Lho, kok kok nekak iki? Oh, iya. Tenan. Ya. Ngapa yo? Ngantuk banget. Awan loro. Bruk. Yang tak sawang-sawang iki bener Taman Kaputren Kraton Kediri katitik ambuning kembang kang sumabutan ananging ana endi panggonane Sekar Kedaton ya putri Ganeswari ingkang kawentar Ayu Pasuryani Indah Sulestiwarna. Iki malah ana wanita padha sare kepati. Nanging malah kebenaran. Iki turu temenan apa ora? Yo, bakal tak persani mugo salah siji bakal calon garwaku. Rampung kan tekan. Yo, iki kan dadi calon garwaku. Ganeswari. Pancen ayu temenan. Wis ora kesuwen bakal obah wae iki turu ora iki. Ora genah. Bakal gak tamani aji. Pengasian. Kono lakune Adipati Blambangan. Wong Kediri ora kelanya putri dari Oten sekolah Taman Kaputren. Mana yang belum matang? Yang Niki ceritane ngeten. Mau niku lak kula udah seneng-seneng tetembangan. Lah terus Ndara Daneswari niku suwe-suwe lak ngantuk. Lah terus ngersakaken sare. Bareng wong sare. Kentenan kok. Lajeng kene yo kenal dorong apa bareng. Lajeng Ndara Daneswari menika
Ayo bareng. Kurang apa? Toh. Biar bali. Kakang Bos pandang jalan. Nah, yo. Nggih, Daras. Oke, siap. Toh. Gen bali. Nggih, Kang atus sindakipun nggih Ndara Kakung. Nggih, iki Ndara Putri ayo udah gerakan ya. Ujar. Kurang aku pirang-pirang dito. Ana papan kang apike kaya mengkene. Sing sakwara suwe tapi durung nate ngerti. Apa bener? Iki sing dianane kita goro. Nanging kok kae ono tolongan loro sing kok saya cerak. Loh. Apa bisa? Pakerian di sana. Lepas kulon niku menapa? Panjenengan kok sampun miloro kalian kula? Lepas kula menapa di sana? Panjenengan menika sinten? Aku
pangeran mereka kita dengan sebab kami menampung dengan tak teguh kalian pulang jadi pulang yang memiliki tiga boten bersama yang putri dan sari boten pangeran Saestu pangeran boten kula boten mangertos saestu boten Nyuwun sewu Kang Mas. Menawi pawongan punika boten kersa langkung akhiripun dusta Kakang Wonoswari. Monggo suwanaken dhateng monggo. Ayo tak dedek ngene nek tak ngomong. Ayo.
Deh memori ini kan sini. Di sini suka dipakai. Gua ke bahasa apa penting. Ya TikTok, TikTok dewi. Ini sih melakukan YouTube. YouTube juga berdangkul nih. Para matur batang sinuhun bilih kula Patih Sinyoprojo aturaken kesempatan kang bekti ya nangka Patih Sinyoprojo angga dina marasi kasih ya sinuhun maha bekti tamanana ya
Kalau tampi mugi dados simat kula anggen derek ayo mboten raton kecil. Senopati kang kloron kabeh monggo atur pangandikan kanggo alam rami pansilakan. Senopati menika ngaturaken tumeng-tumeng para bekti dipunjuk wonten ngarsa pasien dalem. Yo. Senopati kedua tanpa pangampun tampanono yo nggih. Senopati parestu panjenengan mugi saged disimat saklaminipun kula ngayo wonten kraton Kediri menika disebut. Senopati satrosipun monggo atur pangandikan. Ampun mati Kabeh mikir nggo apa kuwi? Ora gemedhunke. Harus nggo karo kabeh. Ora muni. Ora seru. Kabeh kae nggo karo kabeh. Ora seru.